mate apa kapan, Pak? Ngesuk bono malah wis ngepasi dina sing apik ngesuk ki dina Setu Kliwon. Yang taring pasar engko awan lah ya mung sore kondangan. Ayo ndak selek udan. Kayak apa nggak? Orang gawe ketan salak. Nan, urung atus to. Susi. Terus ya Pak, Mae kok nggak kepikiran salah ah, apa tuh Pak? Iki arah wiwit minangka nglestarake sejarah. Mene kabeh diparingi slamet. Nek sampeyan kabeh kowe kudu melu ngerti kahanan sing barang arep dilakoni. Mbok menawa ngemben nek ana majune jaman men padha lestari aja ngantek ana sambekala apa-apa. Kang, kenalin tuh, Mat. Oh, yang terubah mambung yang ini gede kok ya. Aja iki do nganu selamatan yo gak bibit. Aduh kok cepat. Cepak kowe nang. Oh ya Jo, beneran gak ngeli-ngeli kok. Aki do kabeh do nganu nglubuk nang kene muga-muga anggone ulah tetanen muga do diparingi slamet, muga-muga dadi rezeki sing manfaat barokah. Besok kena gawe sangu urip bebrayan ana ing alam donya muga tekan akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin.